Aku Nah. ya ora roh. Mbok dusi aku. Loh. Sing dusi kethek ya sapa? Kethek mata. Urung, kowe urung didusi karo Mudin. Urung, sik suwi. Masa kudu Wis kene lho, ndang dicepot ini lho. Pamit to. Aku isi aja. Hah? Kosek. Nah. Jan bak ram. Wong capek. Aku wis seneng ngancani kowe. Aku wis seneng tresnani kowe. Aja kok tinggalke aku ning kene. Jangan menyakiti. Kau kata milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Mas Ku selalu setia untuk menemanimu. Iya. Terima kasih. Terima kasih sembah nuwun, matur Alhamdulillah. suwun sanget. Nggih. Alhamdulillah Pak Minto. Nggih. Saderengipun kula gegojekan guyon ing pratitis dalu menika gelar ringgit pacucal mujudaken syukur masyarakat Sidorejo, Mas. Nggih. Alhamdulillah barokah sedayanipun. Salam kula katur kagem masyarakat Sidorejo ing dalu menika anggenipun nderek-nderek tirakatan. Nggih. Alhamdulillah. Saya bingah nggih, Mas. Nggih. Saben-saben wonten pahargyan kula panjenengan mesti mboten kentun dipun kanthi kalian Mbah Lurah sedaya perangkatipun. Nggih. Daya-daya kula Nggih. nderek dalu niki kangen kula kalian piyayi-piyayi Sidorejo. Nggih. Insyaallah anggenipun ngentekke ragat golek nikmat. Nggih. Dipun paringi slamet donya akhirat gesang ingkang bermanfaat. Allahumma. Nggih. Insyaallah Mas Minto. Nggih. Awake dhewe ngeten iki Nggih. punya lidah yang basah. Nggih. Ayo sama-sama maos Al-Fatihah. Nggih. Sekali melangkah dari rumah, Nggih. insya Allah kita diketemukan dengan berkah Nggih. barokah. Allahumma. Nggih. Wah, jan Mas Minto ki jan mambengi karo saiki beda kok, Mas. Bedane Wau dalu katon sumunar, sak menika katon sumlorot. Lah wis kene wis crita kat sore aku kan enggah nggih Ya tak ampun. rampung. Masyarakat mriki nyenengaken kok, Pak. Nggih. Saben wonten tontonan selalu menanamkan jiwa kerukunan dan kekompakan, Betul, keguyup rukunan menika menjadi pondasi dalam menjalin hubungan silaturahmi, Mas. Nah, sing kula nggumuni siji anggere Nggih. kula panjenengan anggere kula mayang teng mriki kok dapuke karo sampeyan. Alhamdulillah niki berarti Sik, nyapa? sing ngomong sapa? Loh, Tahun ndek ora. Lho, taun wingi pancen yo ngebel kene kene ra iso, terus akhirnya ganti nggen ngono. Nah, ngono. Wong jenenge kaki danyang nai danyang kaki bumi nini bumi bumi ingkang ngreksa wonten ing Sidorejo. Ki nek wis kadung tresna ora bakal kliya, Pak. Wih, dirungokke kuwi. Niki mula dalu niki maine teng balai desa, son dionekno, panggung amba disewa, sik nglenggahke dalang Ki Minto Darsono, sik kedharekaken para wira pradangga, sik enek sing gendingi ingkang dipun wastani Waranggana. Heeh. Lho dagelane ya saka Jawa nggih to. Iya. Terus sampean rene iki sangumu apa, mulihmu ninggali apa, kok kowe ora ndang ngomong sing mbok pikir apa? Sing tak pikir ki engko bayaran pira? Sik to. Eh, Ha kok ngrembug perkara bayaran. Boten, Panjenengan iki dadi dagelan Mas. Nggih, nggih, Pak. senior Guyon, sudah guyon. melanglang buana. Pak Minto, Pak Minto. Lek ngrembug perkara Pak bayaran Minto. iki kan tabu. Pak Minto. Wong jenenge seniman kuwi lek Lah, didol. Heeh, tinggi larang-larange ya melangit, nek dijaluk ya Pak diwehke. Minto, kula ini mek ngetutne Purwokandi kritik niku lho, Pak Minto. Ning kan ya kena ora nganggo perkara bayaran ki lah ya ora wangun. Ngetutne Purwokandi. Uang Dwilingga salin ukara, Wong Pak ya aja Minto. kami duwiten didelok pasuryane sampean dagelan. Nah. Wis tekan dinti kok mung perkara bayaran. Guyon, eh. Pak Minto. Nandura silaturahmi. Nah, ben iso dadi sedulur mlebu ana ing sakjeroning ati. Kowe nek wirawiri kepiye-piye mesti nampa rejeki. Umpama kowe nek wis ditresnani Gusti, duitmu barokahi iso kanggo munggah kaji. Wih, dirungokke. Ngono lho. Ngerti Dadi ra? aja mikir ngono kuwi. Gua pengerti munggah kaji apa kepikiran ora ngerti. Jan, lah, ngene lah, iki kok aku sampean dhewe ra kepikiran lo ngelokne aku. Loh. Sampean Sampeyan iki lho. Sampeyan wis daftar urung? Loh, mpun. Wah, aku Kang. sing nyelengi yo. Mas, Aku lho sing nyelengi persiapan aku munggah haji. Haji ki saiki nek daftar haji plus ki biasane ya sekitar 100 munggah. Ya 78. Nek saiki 35. Kuwi ya Sing sing AA biasa. Ya nek daftare kaji Reguler. plus, ora Nggih. ora. Sing 25.500.000 entuk sak porsi kuwi coba. Lek kowe saiki lagi daftar, apa ndak sok lek wis dipanggil wis mudar kowe. Eh, Gusti Allah napa 40 tahun. Sik kok ngendan ngendikan sampeyan dipanggil. Heeh. Apa sing ngatur umurku jenengan? Ora. Ya nek didelok umure menungso ki lek nurut Kanjeng Nabi kan namung swidak. Swidak. Saiki umur pira? Sampeyan umur pira? 40. Terus 40 kas. Kuat kowe umur 40? Loh, aja aku. Jenengane pira? Loh, lah aku umur 58. Lah, kok tadi kurang 2 tahun. Aku wis dijatah karo Gusti Allah umurku ngantek tahun 94. Loh, ora apa-apa, ora masalah. Sampeyan tak pira? Umurku 94. Rungokno kuwi. 94. Iya. 80 kuwi tenagane ra enek. Ra enek. Berarti 14 tahun kuwi tele-tele tok isine. Sapa? Sapa sing dele-dele? Tukang son, tukang son. Ah, iya. Amin. Piye to, Pak? Jenengan ki ora pirsa to, Pak. Ah. Pak Minto. Mas Pak Minto. kula niki pun gemi setiti. Pak Minto. Kula niku nuwun sewu. Wong nyatane semangate Mas kula tertitik. Loh. Para-para masyarakat nggih sami nyengkuyung. Kula niku nuwun sewu lho, Pak Minto. Menawi kalih warga Mekat Podorejo, jane ya tanggale dadak to niki. Kula ya Podorejo. Podorejo. Sidorejo. Sidorejo. Contongmu, contongmu. Jane Wong wis kuping rene apa iki ora pisan hanger? pindho lho. Sidorejo kuping apa hanger? Hanger. Kowe iki mulane duwe kuping ki nggih ngrungokne to, Nah. Mas. Gunane kuping ki nggih ngrungokke. Sing ngomong sapa? Wajane duwe kuping nggo cekelan yo an. Lho, mergo kae beda iki lak ning nggon saranduning mustaka. Lah iya, sing ngomong sapa duwe kuping nggo ngrungokne. Pak Minto. Pak Minto. Iya. Sidorejo, aja kleru. Sidorejo ki jape jan dadak to. Kula ya dadak, Pak Lah Minto. iya padha dadak. Jane kula tanggal 13 niki, nuwun Iya, sewu. iya. Piye, Mas? Kula iki awe mancing jane asli. Ha padha. Aku jane Padha. pengen prai. Iki jenenge Tapi ora- sarene tresno kula kalih warga Mekat Sidorejo. Alah telak. Kok tresno apa ya duit kuwi. Loh, lah iya tresno dhuwit ngono, Pak Minto. Heeh. Akhirnya kula dugi ngriki. Ngono. ya. Ternyata Pripun? setelah saya melihat, nuwun sewu, Pak Minto. Rong setahun kula mboten ngriki. Nggih. Perkembangannya pesat, Pak Minto. Alhamdulillah. Pesat. Pesate pripun? Utamane. Sidorejo hebat. Hebatnya. Biasane iki sing mirsani Sidorejo lho. Saiki mu sing wedok-wedok ketok ayu-ayu. Alhamdulillah. Sakniki, Pak Minto. Sing wedok ketok putih-putih, Iya. tapi sing lanang panggah ireng, Pak Minto. Niki Sampeyan ngerti apa sebabe kok sing wedok ketok ayu-ayu sing lanang ketok ireng Lah nggih. awake saya susut. Lah nggih. Mergo napa, Pak? Mergo ngeten, Pak Minto. Perjuangane wong lanang itu demi kecantikan seorang istri, Pak Minto. Ora kuwi. Loh, Pak Minto. Ora kuwi. Lah napa? Wong lanang padha susah sing wedok lemu ketok ayu-ayu koben. Mergo wong lanang kuwi sering diseneni wong wedok lek wong lanang sak kecap wong wedok 1000 Nggih kecap. niku sing kula omongne nggih niku. Mulane wong lanang ketok ireng-ireng nyambut gawe dienggo ngopeni wong wedok-wedok ngeten iki, Pak Minto. Contone ngeten iki yo sakmene mbane. Aja meneh kok sakmene mbane. Rasa adoh-adoh. Jenengan yo ngono, Pak Minto. Ayu, Pak Minto. Terus. Sampeyan saya pucet. Lah yo mendino 1000 kecap kuwi. Mikir. Kowe ya aja kok terus semena-mena. Ora semena-mena, Mojoke Bos. wong wedok. Iki realita. Sidorejo iki perkembangan zaman ngene iki lho. Allah, Allah. Duluan. Sing wedok ketok ayu-ayu saikmu. Lho. Adi standar ini lho. Heeh. Saikmu sing lanang lho pakai ireng-ireng ya apa ya? Iki no sewu. Nyapa? Ini saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang-lanang ki memperjuangkan pengorbanan beliau demi kecantikan seorang istri. Lah ya ora iso. Ah, wong wedok ki dandan ayu ki mergo krana garwane ben seneng berhias wajahnya secantik mungkin untuk suaminya. Sing ngomong sapa? Mergo dandan ayu ki nek tontonan ngene iki. Lho. Jajal kula ning omah nggih daster jebol-jebol. Loh iya, Bos. Wong wedok iki dandan ayu mergo nek tontonan. Nah. Jajal ning omah, wis wedakan wis emoh. Lah terus Jilbaban wis bulan. Bener, Mas. Tak Iya, garis bawahi bener. Loh, Jenenge wong wedok. Tenan lho. oh iya lho, Pak. Wong wedok ki tak kandhani, sampean lumantar tembung qabiltu nikah wis ijab kabul dadi bojo. Nah. Dadi ayune wong wedok ki kudune kan semata-mata untuk seorang suami. Suaminya, Pak. Ning do kuwalik. Do kuwalik. Lek ning omah ngangge daster sing ora pati apik, Lek pas ora tau gelem ngangge wawangen. Wawangen. Ning lek arep ngeterne manten bayo nek dandan sak jam setengah. Kowe aja mojokne wong wedok kae. Sampeyan karo Mas Minto aja mojokne wong wedok. Ora mojokne. Uripe awake dhewe mbiyen sing ngukir ya wong wedok. Lek rane wong lanang apa dadi kowe? Kowe tau tumon wong wedok kawin suntik. Piye? Sampeyan aja mojokke wong wedok. Ora mojokne. Mas Minto wong lanang, sampean wong lanang, aku ya wong lanang. Iya. Ning atiku ki tetep mugemi piyayi putri. Nyapa maksudmu? Wong wedok ki arep kepiye-kepiye sing lairni sampean Mas Minto ki sapa nek ra wong wedok? Tapi lek rane wong lanang apa dadi kowe? Kok ngengkel kowe? Apa kowe wis wong lanang ngalor ngidul wong wedok ngepleh-ngepleh dadi? Sik. Wong lanang kan mek gawe sedhela. Ning tanggung jawabe wong wedok lek mbobot ngantek 8 9 sasi ke apa ora rekoso wong wedok? Lho, tapi lek seketene wong lanang. Sing ngragati sapa? Ya wong lanang. Wong lanang, Pak. Wong wedok ki mek karek manut tok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Oh. Wong wedok-wedok tak belani kowe kok hidup wong lanang, hidup wong lanang. Wong wedok-wedok ki meteng 9 tahun 10 wulan apa mbok kira ora rasake. Kok meteng 9 tahun 10 wulan iki jane meteng apa tumor kowe? Pira Pak sing bener Pak? 9 sasi 10 dina. 9 sasi 10 dina, Kuwi toh nyawa toh pati, Mas. Lah nek toh nyawa toh pati nyapu kok kerep dilakoni. Lho, Nyatane nek sing ping 8 barang. Berarti wong ora wedi mati. Kuwi mergo titipane Gusti. Ora perkara titipane mergo penak kuwi. Sik. Piye iki? Wong lanang iki rekoso lho, Bos. Aku mbelani wong wedok. Aku mbelani wong lanang. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Salah kae salah. Kowe piye hidup wong wedok? Ya. Salah. Lah ya apa? Hidup wong lanang. Lek wong wedok ndak iso hidup, sing hidup wong lanang. Kleru. Lah ya kleru. Nyapa? Kok sing hidup wong lanang? Wong lanang tanpa enek wong wedok-wedok sing menghidupkan tekmu sapa? Hop. Stop. Allah. Allah. Kok menghidupkan kowe? Tak kok yoga-yoga engko jam 5 esuk hidup dhewe iki. Lambemu wong wedok ki rekoso, Mas. Rekoso wong lanang lho. Kowe ngerti lara lumahe wong wedok ora ngerti. Mbok blonjo 50.000 nek dadi sedina rong dina apa cukup tekonono kuwi. Cukup. Kowe aja kemlinti. Gaweamu dagelan, kono ngasta dalang. Mbok kira wong wedok mbok blonjo 500 sesasi cukup. Lombok mundak, endok mundak, beras mundak, lenga mundak, glon. Wajahe kaya mekar kabeh ngono kuwi. Kuwi beban mental dadi wong wedok, Mas. Loh, tapi lek wong wedok utang sing nyaur sapa? Wong lanang. Wong wedok ditagih ndelik kok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ora wani wedi karo bojomu sampean. Ayo hidup lanang. Hah? Hidup. Aku ndak pada hidup. Wani. Ora wani. Jalake ora wani. Wong wedok ki mesake, Mas. Mesake apa? Wong wedok ki tangi turu delok jam kok nek wis isuk pratak mletu srengenge kuwi wis isah-isah. Engko wektune turah dingge olah-olah. Awan sithik nggih ngeterke putrane sekolah. Engko nek wis nutuk budal nyambut gawe kondur awake mesti sayah. Lho, wong lanang kuwi lho ora gelem apa-apa. Sing wedok lagek lumah-lumah kok wis grayah-grayah sampean. Kuwi kodrat. Kodrat, Bos. Kodrat. Wong wedok itu harus melayani jasmani maupun rohani. Lek wong wedok ora gelem digrayah-grayahi, wong lanang tuku apa piye? Ki cangkemmu ki lho. Ayo. Iki enek wong wedok tukang. Lek wong wedok tanggung jawab kuwi tuku piye? Wong saiki mu 200.000 wis jos. Aku ndek iki tuku telu aku ndek iki kok. Ya ampun. Hidup wong lanang. Oh, tau tuku kabeh ketok iki. Masya Allah, kene lho Mas, tak kandhani Wah! sampean. Wong wedok-wedok ki nelongso lho Mas. Biyen nalika sampean meteng ning darbane ibu, ngerti? Sing ngukir mripatmu sapa? Sing ngukir irungmu sapa? Sing gawe lambe apik ya sapa? Tapi ingat, Nyapa? sing nggo ukir sapa? Bapak, Mas. Bapak iki ngukir, sing nggo ukir bapak, ngetek bapak iki ukire ketul ya. Iki lho Pak, iki lho. Wong saiki iki wis persamaan gender, emansipasi wanita. Kedudukan di antara wanita dan pria itu sama yo Mas. Ora kena direndahke, ora kena diiles-iles. Kowe ngengkel kok kowe. Harkat martabat seorang ibu itu sudah diakui bahwa Indonesia sudah mengesahkan bahwa ibu-ibu sudah diakui adalah tiang negara. Wong lanang iki ya sudah diakui bahwasanya wong lanang iki ya tiang jaler. Ya nek wong lanang iki tiang jaler. Lah iya kok ngengkel kowe. Ning lak yo trenyo. Iya guyon. Sampean gak mesakne ibumu to? Sakne mesakne. Lah kene, Kowe kelingan ibu. nah, Aku wis surga ada di telapak seorang ibu. Ya lho dirungokke kuwi. Piye? Adimu ki ya sok pitutur iki becik. Nah. Surga di telapak kaum ibu. Sik, sik. Al jannatu tahta aqdamil ummahat, ngerti? Sik, Heeh. surga di telapak Kaki ibu. berarti lek ning gone telapake wong lanang ki neraka. Eh? Lho, betul kae lho. Ki lho, sadiem lho, betul ki lho. Yo aja ngelek-ngelek. Nyapa? Wong lanang ki yo termasuk melu urun. Lho, kok melu urut piye kowe? Ora ngono Mas Didik, ora Kalau- kok dianggap telapake kaum bapak ki sebagai neraka itu bukan. Terus Secara syariat Islam, krana wong wadon iki minangka wadahing tumuwuh nggih pertapa selama 9 bulan 10 hari, kuwi wajib sampean ngabekti kuwi diarani pangeran ton. katon. Lah kuwi lho sing diomongke ngono Metu kuwi. Pangeran Katon ki apane Pangeran Diponegoro? Bocah ki iso Dulure Cut Nyadin. Iki jane iki wayangan apa sejarah? Wong sampean iki mare ora seleh kok. Wong ki sing seleh, le Ora tak omongi. nyambung. Loh, kok le ndasmu aku masmu kok le. Biacok kene kok. Aku iki tuwek lho. Lale-lale kampleng Lah kene, ndasmu. Urung mesti nek tuwek kuwi pikirane tuwek, urung mesti yen enom pikirane enom. Nah. Ora mesti lek tuwek iki. Lho, Ayo. lah iya. Urung mesti yen diarani tuwa ki tuwa pikirane, urung mesti yen enom ki enom pikirane. Sok kala enek bocah enom ning penuwa Nah. pikirane, ana wong bocah tuwek ning ya enom pikirane. Kuwi gumantung le ngudi. Lah niki, Pak. Sing enom sregep golek kawruh, sing Kuwi lho. tuwek mek plunga-plungu akeh. Lho. Niki Wah, ngelokne kula sampean. Tenan. lho. Kala mangsa sing enom cerdas, pinter, pengalaman jak ngomone ngilmu sepuh nyandak. Oke. Ora kurang mergo apa? Sregep Srawung. meguru srawung karo sapa wae. Lah sing tuwek mek plumpang, Nah, plompong kuwi ya ora kurang. Oke, ilmu sepuh saya tak tekoni. Heeh. Sura ki lak wani. Nggih. Wani ki saka tembung kudu Sapa sing ngomong lek Surawani? Sura ya apa? Sura ya bulan sasi. Sasi, kok ngengkel wani iki apa kowe? Wong sing ngomong ya dheke lho kok iso. Wong kowe iki ora ngerti kok. Ora ngerti ya. Bar sura ki apa? Bar sura iki ya Ayo. mulut lecet. Eh? Mulut Bar sura apa? sapar. Wah, lah iki lho. Kowe ora ngerti mula dititeki saka awak. Kuwi iso dititeni. Piye, Kowe nek ndelok sasi kuwi deloken kok awak. Awak piye? Pomo iki mripat ki basa Indonesiane apa? Mata, Nah, ya toh. Irung basa Indonesiane. hidung, Lah nek mulut basa Indonesiane napa? ya mulut, Nah, lambe, Lambe mulut. Nek ngisor mulut napa? janggut. Lah kuwi salah. Sing bener Kuwi mlebu sasi. Oh. Ngisor mulut ki bakdo mulut rejeb ruwah sapar. Nah, terakhir besar. Ki apa? Wah, ketoke cilik kok, cilik. Kasih besar, cilik. Ngono Cilik, lho Amit. dititeni. Cilik. Kula seneng atimu kuwi kudu iso nyenengke sakpadaning liyan. Kaya Nggih. bengi niki nggih to, Mas. Heeh. Ya nyenengke masyarakat, ya nyenengke perangkat. Dadi iki iso seimbang. Berbagi kebahagiaan tidak boleh pilih-pilih. Wong sedekah ya ora entuk pilih-pilih. Ya, ya. Nek niate weh-weh, niate sedekah ya kudu disedekah. Mbok tuturi ngono kae ora mudeng, Lho. mergo ngilmune ora teko. Iki lho, Mas. Iki lho. Sampeyan kudu ndelok ngono kuwi. Kaya awakmu iki tau sedekah. Lho, sedekah Tau kuwi. nggih. Wong iki sadurunge sedekah, Terus kuwi kudu duwe jiwa ikhlas, sabar lan nrimo. Nggih. Yen duduk, yen kuwi sedekah, berarti kan kuwi hakmu to. Nggih. Saiki tak tekoni, yen dudu hakmu berarti awakmu Ya ndak boleh dipundhut no. yen dudu hake jenengan. Yen dudu hake jenengan, Ya ora diambil. Saniki kula tekok jenengan. Heeh. Nggih, bisa omong ngono. Mbok kon ngomongi piye? Saya kula tekok jenengan, Pak Minto. Ya. Jenengan mlaku teng gang. Heeh. Gange cilik ndelah jenengan iku mlaku dhewe. Terus Teng ngriku enten dhuwit 100.000. Heeh. Jenengan pendet napa mboten? Jikuk no. Duit to. Bener. Lah nek wong liya. Enek wong liwat duit 100.000 jipuk, Mas. Jenengan liwat. Ah. Enek dhuwit 100.000. Heeh. Sampeyan cukup ora? Jupuk. Jupuk disedekahke, Berarti diinfake. sampean ki kurang ikhlas, kurang duwe jiwa sabar, kurang duwe jiwa bahwasanya itu bukan hak milik jenengan. Lho lho lho. Lah pripun to? Sampean sik kleru nglakoni ngoten. Ora nek wong ki kuwi ora nek sing duwe priyo diopeni. Berarti jenengan kan ya sadar bukan ora sing ngopeni, tapi kan dudu hak jenengan. Lho, krana ning kono ki sing weruh aku karo Gusti Allah kuwi didadekne hakku. Sapa ngerti lek sing dihakne iku sing mburine jenengan sing mlaku? Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi kan dhisik aku. Lho tapi kan sampean dudu hak jenengan. Lah lek awakmu piye coba? Pripun? Kowe. Nggih. Umpama nek dhuwit mlaku dhewe, Nggih. ning kono nek sapa-sapa nek dhuwit 100, sampean pas liwat. Nggih. Mbok jupuk apa ora? Mboten. Lah kok Lah wis sampean jukuk kok. piye iki? Oh, lah mau wis mbok jipuk Mbok sik. jukuk. Terus aku jukuk apa? Bener. Terkecuali lek mbok susu 50 tak jukuk. Sik to. Sik to iki umpama lho, aku rong jikuk lho. Lah mbok jukuk lho. Aku jukuk apa arepe? Kan dikembalikan maku umpamane aku Lah terus kek umpamane aku mau awakmu. mlaku ning gang, enek dhuwit 100.000 sampean jukuk apa ora? Tak jikuk. Lah ya wis. Lho, Wis mbok jukuk. kan kembali ke awal. Lah ya sama lho Pak Minto. Sampean jukuk apa ora? Lek kowe Ora tak jukuk, ngekel lah. terus ora dijikuk lho. Wis sampean jukuk no. Aku jukuk apa arepe? Terkecuali sampean Sik. nyusuki selawe. Ganjinge. Loh, Sik umpama ki mau dibalekne terus lah aku njupuk umpama awakmu piye ngono lho. tapi lek saya sampean jupuk. Ya apa ora? Nembang. Ya nembang no wis jupuk 100.000 kok. Oh, sik to. Kene. Loh, Ayo. kowe iki mare ngene kok. Sik. Tak tekoni sampean. Piye? Sampean salat. Terus Nggih mboten? kono tekono. Jelas sareng jenengan iki Iki tawaduk lho, kusuk lho. tawaduk ta kusuk to? Heeh. Jenengan ya lurah yang nggawe contoh terhadap warga masyarakat dan juga makmumnya. Jenengan iki delalah salat. Sarungnya melorot. Heeh. Delalah. Ya. Apa yang Anda lakukan? Sarunge melorot. Melorot. Karek ning masjid enek wong apa ndak? Loh, wong jamaah kok. Oh, lah kusuk. Jamaah kok ning masjid enek wong ora ya enek masjid kok. Jane iki sampean iki salat ning masjid ora ning kuburan. Ijen, Deng. Loh. Aku ijen Sing tak iki jamaah. melorot. Sarungmu melorot. Karek aku ndelok sempakan apa ora? Delalah ora ge apa-apa. Ayo. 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 Ya tak benakne no. Nah, berarti sampean kurang tawaduk tawakal marang Bapak Terganggu Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. ibadahnya terganggu. Kurang kusuk sampean. Ora kusuk aku mesakne jamaah wedok lek ngantek roh piye njajal. Ya ora mungkin wong sing wedok ya sebelah tengene jenengan kok. Ayo, Lek awakmu nyawa. ngomong salat Salat. kusuk ndelah sarungmu lorot. Kok unggahne apa menengae? Oh, aku meneng ae kok. Lah ngapa? Aku ora tau salat kok. Salat. Salat. Jan nyatun ndasmu tenan. Kowe ngawur. Ngene. Aku tau nggih celana, nggih celana. Ngene tak kandhani. Nggih celana. Kan mergo bengi iki lak niate syukuran. Lho iya lho Bengi engkel iki lak sedekah. Niki lak Pak Lurah Kamton niku lak dum-dum rasa, dana rasa, nyenengke rasa. Ya iki mau entuk welingan khusus nggih sampean. Lah, Wis. mripate ndang melak kuwi. Krana ning kene iki piye-piye pucuk pimpinan lak asmane Pak Lurah Kamto. Heeh. Iki kudu kon nyebut asmane aja nyebut liyane. Sik engko kelong 100.000 iki. Lah nyapa? Wis dijukuk Pak, minta mau. Ora. Lha bayanganmu. Lah mau ning gang mau jukuk. 200 sing kok. Ning gone gang mau jukuk 100 ngono. Gak Iki, ra no. sida. Dadi intine Ya, coba. Pak Kamto ki ben pirsa piyayine. Iya. Jenenge Pak Kamto. Pak Kamto. Lurahe ya Pak Kamto. Pak Kamto. Dadi apa sing tak takoni jawabanmu kudu Pak, Pak Kamto. Kamto. Ingkang ngreksa. Pak Kamto. Sik to. Ingkang ngreksa Sidoarjo sinten? Pak Kamto. Iki kok Pak Kamto to? Ingkang dados lurah. Pak Kamto. Jane kopok jane iki. Pak Kamto, Sik to urung tak takoni iki lho. Aku suruh pertanyaanmu. Kok sik kok iso? Ingkang rawuh wonten dalem Pakisrejo sinten? Pak Kamto. Nah, ngono. Asline ya Pak Carik asline. Sampeyan mau jagongan kali sinten? Pak Kamto. Lah sing terakhir sampeyan beto duit pira kok sik? 500. Nah, saiki tak takoni jawabane kudu Pak. Pak Kamto. Nah, saiki duit karo Pak Kamto milih ndi? Pak Kamto. Lah wis kono ditemoni. Wis, nah. Kono engko Pak Kamto niki. Wis, ngono lho. Dadi penak iso sah ki ngene iki. Loh, lah iya. Sing dadi lurah sapa? Pak Kamto. Ya, ngono. Kopok lho jane iki. Sing ngejob rawuh Pakisrejo sinten? Pak Kamto. Ya, ngono. Mau Pak Kamto. Nah, ngono, jagongan. Sing Pak dadi Kamto. lurah. Duit karo Pak Kamto. Pak Kamto. Lah yo endi kok iso? Kalau Pak Kamto ning kono kae lho. Pak Kamto. Oh alah Pak Kamto, Pak Kamto. Kowe iki Sik, rewel kok. Wis nyekel dhuwit piro? 500. Iki saka Pak sapa? Pak Kamto. Mulih mbok tuku apa? Ah tukoke nggih tambah raja kaya. Sapi, wedhus, kebus. Ayo sak penunggalane. Mbok tukone apa iki? Sapi Kowe suarane sapi? ngertos lho. Suarane piye? Mo. Omah ya wis tak gone. Kok rono neh to kuwi? Tuwek aku le. Tuwek aku. Lah iya. Ayo. Tuwek aku. Tak omong. Tak omong. Aku moh aku anu kupingku budhek saiki aku. Tak omong. Moh aku. Mbok. Tak omongi to. Dah lho nyambut aja. Kowe lak duwe dhuwit to. Iya. Bakal lak mbok sedekahne to. Ora aku ora tau sedekah kok. Sing sedekah bojoku. Sing ngewehi rejeki sapa? Gusti Allah. Gusti Allah, dhuwitmu ndi to? Aku mbok jaluk. Ora, ora. Kowe Aku, nyekel pira kuwi? Coba pusi ya. Ora. Coba pusi ya. Ora, wong karo Ngapusi dulur. ya? Wah, aku ngapusi nyapa to. Tak kampleng raimu lho. Sik, tak tekoki lho. Sik, sik, sik. Rene, rene, rene. Kira, kira, kira. Rene sik. Ah, gini, Pak. Ndi duwite ndi? Eh? Ndak, sing noto aku. Oke, Pak Minto. Nah, iki aku percaya karo iki. Sampeyan seneng, Pak. Pak Kamto. Kamto, Kono arep tuku tuku sapi. unine. Mo. Ha, kowe dhuwit karo Pak Kamto. Pak Kamto. Ha, iki lek ngono kanggo aku. Pak Minto. Eh? Tak tekoni saya, Bu. Heeh. Jenengan dalang ulane ulan sura. Lah, nggih. Sura iku kudu resik awak, resik jiwa, manembah marang Gusti karo saged Gusti Allah Subhanahu wa taala. Heeh. Saiki kula tekok jenengan. Ya. Jenengan pilih ndi dicabut nyawane karo dicabut duwite? Eh? Pilih ndi dicabut nyawane karo dicabut duwite? Duit karo cabut nyawa. Nyawa, abot ndi? Ndak pilih kabeh. Loh, kudu milih no. Ora Pak. enak. Milih ta Pak Minto? Pilihane ra penak e. Loh, penak penak. Lah. Pilih ndi? Mboten pilih tetep pilih duit. Umpama Heeh. duit iki sampean wehne garwane jenengan. Ndak tak wehne sapa-sapa. Masa tambah wehne? Ndak. Oh, walah. Uang kenakalan. Oh, walah. Bisa bahasa Indonesia? Ya. Bisa bahasa Indonesia? Bisa. Oke. Siang awan tuh bahasa Indonesia? Siang, Siang. Siang. Lek isuk, pagi, lek saikmu nyoh duitku, nyoh. nyoh duitku, Bahasa Indonesianya? Bahasa- Bahasane nyoh ya apa? Nyoh duitmu bahasa Indonesia nih. Ini uang kami. Ayo kowe. Kowe tak kandhani. Anu ya, adike kita bengi iki tambel 500 ya iki. Ra dalang kuwi luwecete ra umum. Jan gumun aku. Nyoh duitmu. Ini Nyoh duit. bahasa Indonesia nih, Pak. Ini Nyoh duit. Ini uang kami. Kamu. Kami. Kamu. Kami. Wah, cowok kel rapet ya, Cok. Wis enak dagelan ra mulih ngenteni dhuwit 500 iki. yo bene wengi duwe sindenmu kok. Eh? Lah, aku nyuling yo. Aku Ya. nyuling. Wis iku malah manak lek dhuwit sinden rawani aku. Anak piye wong wis dianaki sik kok iso. Nih. Bangsane. Mulane iki aja ngene. Ngeten. Pun Malah koyo malu-malu. garis besare ngeten, garis Nggih. besare. Garis besare tak dudoi. Duit niku kan DUIT. Niki nggih penguat bahasa, Pak. DUIT, D itu adalah doa. U. U itu adalah usaha. Iki iman, T. takwa. Muga-muga sing nyekel duit akeh, doane kuat, usahane kuat, imane kuat, takwane kuat. Mergo enek wong sing sugih sik kurang trimo enek, Pak. Nah, kuwi lho, kuwi lho. Enek ya. Nah, Ngono. neng berita iki malah enek mbuh jaksa sapa kecekel nyekel dhuwit akeh ya nyatane ya aduh cilaka tenan. Lah mulane kuwi aja wong ki urip ya butuh duit, ning aja urip dingge dolanan karo Duit, duit. Kaya ngono-ngono kuwi tunggal Sik iki harus ada segi penggenahan. Napa? Wong urip butuh duit ning aja dolanan karo duit. Lho mboten, wong urip kuwi butuh duit. Heeh. Ning aja duit kuwi Aja wong urip wong kuwi butuh duit, ning aja wong urip diatur karo duit. Nah, sing kecekel-kecekel oknum-oknum niku lak diatur kali duit to, Pak. Saking butuhe akeh, mula diatur kali duit. Tundane terus kecekel KPK. Oh. Niku. Ya. KPK ki kelompok pecinta kritik kluthuk. Kowe tak tapuhi lambemu kok iso. Komisi Pemberantas Korupsi. Mas nembang sak tembang mawon nggih. Nggih. Kula. Iki mau pun mboten sekedap niki. niki presiden. Nggih, Pak. Wau pun ngumandangke Mares 45. 45 NU. NU. Nggih, krana Mbah Lurah itu punya gandengan seorang ibu yang sebagai tim penggerak PKK. Nggih. Niki dikumandangke Mares PKK. Siap. Heeh. Niki ibu-ibu PKK. Ya. Wah, padha kali bojone niki, Pak. Seminggu itu 4 kali pertemuan PKK. PKK, Pak. Aku ngantek bingung, saulan iki ping 12. Lho kuwi lho. Dadi aku ngantek bingung, kowe iki yo bendina kok di PKK. Senin PKK, Rebo PKK. Kamis PKK, Setu PKK. Nah. Aku ngantek mosok seminggu di PKK pekekekne aku sing utama. Kok Yo, kaya ngapa? Mares PKK dados yo. Ya, coba. Kene, Dok. Ya. Boleh, Pak. Marilah semua rakyat Indonesia. Berbuat Niki, Mas. Mars PKK. Nggih, Pak. Leres, Pak. Nah, PKK dengan tujuan pemberdayaan kesejahteraan Wanita. keluarga. Nggih. Karena Indonesia ini ada salah satu organisasi kemasyarakatan dalam hal pemberdayaan wanita dengan harapan sebagai pendorong pembangunan baik di tingkat desa maupun tingkat nasional. Nasional. Apalagi dari program Dinas Kominfo, BKKBN. BKKBN itu wajibnya kita sebagai warga negara Indonesia itu cukup satu anak dua istri. Ya. Itu Lho yang lho, kowe iki kuwalik. Walik. Satu istri dua anak cukup. Sing diarani keluarga bercelana. Keluarga berencana iki. Aku mau beli piye? Pak, kowe dua istri satu anak kok iso. Lah iya bener toh. Bener. Loh, satu istri dua anak, Pak. Bener, dua istri satu anak. Alah, karepmu. Wis, wong niki tujuane apik kok iso. Mas. Nggih, dawuh. Prakmen, Mas. Hah? Ano? Prakmen. Pramen. Pak. Lah ampun enten, Pak, cah kok nggih pramen napa? Beda. Ditanggap larang-larang yo diketok skillnya. Apa iya pramen niku sakniki? Oke, Nah, apa dapan apa? Derek jenengan. Nyune apa? Wis, kula niki Manut aku nek ngantek ndak iso. Loh, pokoke kula dadi dagelan iku mesti manut dalang, Pak. Ya. Jenengan nyune pramen apa tak layani. Ayo, Niki enten wayang kulit. Heeh. Wong gawe. Pengen wayang apa? Gatut Koconan. Oke. Oh, gawe wayang wong. Wayang wong. Nek wayang wong sik seneng aku, ning nek wayang golek wegah. Nyapa? Lah piye dirogoi tengah terus. Tapi dalangnya kan seneng. Eh, seneng apa? Pemainnya keri. Ayo ora penak kok iso Apa dalang iki? sing seneng. Malah jenengan lho kula. Kan lho, Mas. Gatut Kaca pas ngopo kae enek prakmenan ki lho. Oh, takon bapak. Ya, ha. Antareja takon Ya, bapak. Alah, ngoten mon angel. Kula iki melu Sriwandawa dangu. Hah? Lho, ngesti budaya dangu. Lho, piye to jenengane? Mosok melu Sriwandono. Surabaya niku Oh, lho, Pak. Sriwandowo. Wayang. Sriwandawa, Wayang. Sriwandono piye? Anu niki mon kan dadi Gatut Kaca, Pak. Eh, Eh, Niki Gatut Kaca. Gatut Kaca iki kowe, aku iki Gatut Beling. Lho, sampean Gatut Kaca lah pergiwane iki. Eh, Ngapa? kaca iki lek gedhe lek cilik beling. Wah, ya ora kok kudu gawe beling. Iso apa? Ngono. Awakmu dadi Gatut Kaca, Kuwi. pergiwa. Eh. Ngono. Iki ngangge properti enggak? Nun, Nggawa ora? Enten sik tak silihne sik jajal sik. Anu, Mbak, sampean dadi pergiwa kono, Mbak. Nah. Dadi pergiwa kono. Wis iso ora? Anu blendrong iso ora? Aku blendong seneng blendong tewel karo blendong tewel. Eh. Kuwi Iki lho. blendrang. Wah, iki lho gendinge blendrong ngono jajale. Karo sapa iki? Tak golekne Gatut Kaca ngene. Siki nek ra ngene properti ra dingge niki eman-eman. Kula iki mesti nyepaki, Pak. Meneh Nuruti napa sing dadi pasunane dalang. Nah, Pak Minto. Kula iki kaya Mosok kaya pesen ya wis dadi gelis men. Lah, nyepak kabeh alat niku. Ndak nyilih ya. Kula niku lek budal tanggapan saya nggo truk, Pak. Saya Dadi alat wis klambimu cepoten sik. Jenengan ada-ada, Pak. Ada-ada. Metune Gatut Kaca. Patete Pak. 6 apa 9? Anu 96. Hah? 96. Patet songo, Mas. 97 lho, Mas. 97 lho tekek. Patet songo, Pak. Oh, patet 9. Maneman, Iki ada-ada. Gamelane apik kok. Eh, iki mbok ape mbok dusi ya kuwi. Lho, tak dandani Gatut Kaca ku lho kok iso. Beh. Ngono. Aja kene. Aja. Saiki apa engko? Sesuk tak biacok sampean kok. Tegese Kene kadung sampean iki sik mancak aku ada-ada saiki apa engko? Kadung diucul iki. Saiki wae, Pak, saiki, Pak. Aku eh Aja-aja, Pak. Eman-eman gamelamu anyar. Sik urung macak ada-ada. Oh iya, maca sik. Aku dadi Nih, nih, nih. Eh dicepot kono. Suwi iki ndang cak-cek ngono lho. Nah, taruh. Eh, Klambimu. mbok dusi aku. Lho. Sing ngedusi kethek ya sapa? Eh, Ketek mata. urung kowe urung didusi karo Mudin. Urung, sik Pak, suwi. Masa ngedusi mesti Wis kene lho, ndang dicepot ngono lho. Pak Minto. Eh, aku sih aja. Hah, wis ndang dicepot kene lho, Gus. Eh. Cepoten kok tangan tok ben kaya mondol. Eh, eh, Nah, ngene. isin aku, Jok. Bah, Gatut Kaca tatu. Mosok Gatut Kaca tapian. Kowe iki jane Gatut Kaca apa preman? Nyok dike iki. Wah, ngono. Ben ora anu kowe jajal. Mas, Pak, Ngono. kathoke ndi mosok yo gawe bebet ngene iki. Nggih, wis to ndang dingge iki suwi ngene nyapa to. Domongi durasi iki lho kok iso. Ngono. Aduh, yo. Wah, apa? Matane. Gawe kaos nyulek matane kancane. Iki ndekek moto sak nggon-nggon lho kuwi. Tanganmu clintisan kok. Oh alah. Angel men to. Pak Minto sampean iki. Ya ya apa-apa kudu dicakke kok. Iki mosok karo kok cawetan. Weh. Kuwalik ndang. Kowe engko iso-iso miber ketatap parabola kowe engko. Iki ning buri. Wah, jan kowe kok iso didandani. Nah. Ngono. Yo iki brengose. Nah, ngono lak koyo Gatotkaca tenan. Ya, wah, jan. Lara lho, Cuk. Wadep ae. Yo kono dingge. Kulite natap. Ngono blendrong, Pak. Langsung blendrong, aja-aja blendrong. Galak ulat. Urung. Kok sik tenono kono. Sik suluke galak ulat apa-apa? Jalak anu jalak uren, nek jalak uren. Ya. Piye, Mas? Ayo. Rikata Sang Gatotkaca kinong. Irit Rikata Sang Gatotkaca. Ora usah diwarai. Suaramu sisi kaya Pak Jakun. Ayo. Dene. Ki Irikata Sang Gatotkaca kinon. Mapak areka suta. Teka pira krasna manahar muji sektinira hayo wang-wang semunggar cita Sip. Niki piye? Loh, langsung. Hah? Kling klung kling klung. Balikan. Kosek. Kuwi lho bonange. Tung ting tung tung ting tung. Nah, lari kata wau jegaripun Raden Mas Anom Gatotkaca. Kadya ngamban Dirgantara. Yo. Tung tung jelas. Loh, sek. Kowe iki jan ganjing yo. Wong joget ngono kae ra iso iki piye to kok iso? Aku ora tau melu kok. Mas. Mesti ra mbok omongi lho. Lho, Aku ora tau melu grup ngene iki ya. Didelok lho. Budaya iki ditata. Jan bak ram. Wong capengane dadang geblak iki yo nyapa. Jan kowe iki yo tungtung glang iki sing tenanan ora geblak lho. Ayo Mas. Weh jan. Nah. Saben risik, jangkak risik. Liyane ning kiwa mlakune nengen. Munggah medun, munggah medun. Nah. Oh. Nah. Wah. Dung, dak, dung, dak. Dak, dak. Dak, dak. Ayo. Mlaku menyang. Yo muni. Pergi karo aku pergi. Yo langsung. Pergi. Pergi karo aku pergi. Ndi wonge? Matamu kae lho. Kok mbake teko aku iki piye to? Nah, Sugriwa. Pergi wae. Pergi wae Sugriwa iki lho. Sugriwa iki kethek. Pergiwo, Pergiwo garwanipun Kakang Pergiwo. Pergiwo lek cilik gendut ngene koyo Sugriwa. Nguyuhi kowe kuwi. Pergiwo ngono mlakune kok kene. Gatot Kaca Rajarana. Pripun? Kang Mas Gatot Kaca sampun pinten-pinten pisowanan menika kula boten saged ngaturi panjenengan tindak. Ngono. Oh, kaya jaran nylenthak ngono to, Mas. Jarike Pergiwo ki nglengsek. Heeh. Oh. Yo. Kang Mas. Wah. Wis mlaku sak senengmu. Ora iso. Pergiwo kegeden selakang. Ora iso Wis ngono. kebablasan ngene. Sugriwa. Pergiwo. Pergiwo. Nuwun iji Kang Mas. Pergiwo. Ini. Iji. Pergiwo. Nah, Pergiwo. Iji. kiwa tengen genten. Ketoke bojoku ape ngendhok iki. Piye to? Lari kota wau. Garanipun Kakang ora ana wanita sing tak tresnani mung kejaba kowe garwaku Pergiwo. Napa kados mekaten to Kang? Pergiwo. Nuwun iji. Malah gewedi kowe. Gedhinge mboten napa-napa lho Kang Mas, sing penting anget. Iya. Gedhi. Iji. Santak, santak. Kula badhe dipun totong pundi to Kang Mas? Tak Madeg, madeg. Madeg, madeg. Bumi gonjang kanjing. Langit gelap-gelap katon. Hop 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 hop. Gojek, gojek. Hop hop. Sik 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 sik. Iki piye? Lah piye lek Lah musuhan? itu tadi dawuh jenengan to, Pak? Bumi gonjang kanjing. Ora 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 ora. Berarti kan intine begini enek lindu. Aku gojekan cagam. Kuwi cakepan sulukan, Cuk. Nggih, Gus. Hah? Saya sih saya kopokan. Dibisiki ben kabeh lagu lah kok. Bisi ana. Hah? Sakarepmu. Mandek, mandek, mandek sopo, mandek, mandek satrio. Jane mripatmu ora wis mandek iki lho. Ah. Matane picek. Piye kok iki? Pergiwo. Garanipun Kakang Lenggah Sawetara diajeng. Ayo, lunggone ngendi sakmono gedine? Remuk iku wayang iku. Tong mriki lho, Pak. Ya, ngono. Lah pripun? Ratarana garwane. Nang pundi? Ratarana, masalah Pergiwo sapi dan sakmono gedine. Aku tak karo Mas Depi. Mandek satrio mandek. Aja ning tengahing dalan nyegat laku kowe. Ana apa? Ana wigate apa kuwi ana ing tengahing dalan? Ana apa? Apa sediamu ana ing tengahing palagan? Ana apa? Apa-apa ana. Kayak restoran. Apa-apa ono. Ayo joguyon, durasi. Apa sing dibayari guyone iki yo. Durasi. Sopo jenengmu? Tepengake aku Satria Pringgodani Raden Gatot Kaca. Beluh. Gatot Kaca. Aja kowe ngalang-alangi lakuku, aku bakal ngupat diananing ramaku. Sapa ramamu? Werkudara. Lho. Apa njur kowe ngalang-alangi lakuku wis sugih kendel Bondowani kowe Gatot Kaca iki? Sapa bapakmu? Werkudara. Werkudara kuwi ngono bapakku. Aja ngaku gawan. Werkudara kuwi ngono papiku. Kuwi ngono ayahku. Lho, kuwi ebesku. Kuwi ngono babeku. Lho, kuwi fadeku. Ya wis. Ya wis. Yen kena tak kandhani aja kowe ngalang-alangi lakuku, aku bakal ngupat dianane. Lho, Lho. Lho. Kowe bisa golek bapakku yen kowe bisa nglangkahi bakeku gitu. Bakal tak sirnake kowe Gatot Ketoke Kaca. aku sing pengen aku. Apa? Anu kesempelan dengan. Wah, bakal mati dening aku kowe Werkudara. Tentoke kowe apa aku sing bakal turunan. Apa? Totok cek. Totok cek. Dorong cek. Lho, Karo kuwi lho Pak Minto. Eh? Totok cek. Nek nyontone piye? keprake niku di Lah ya sampeyan muni piye? Totok cek. Lah iya dorong cek. Karo kuwi lho. Totok cek iki keprakmu ki lho. Nah, Angel ya, Ram. Wis. Nah, Gatot Kaca. Menawa sekti Mandraguna tanding Antareja. Ayo, Gatot Kaca. Apa kowe ora ngerti sing ning ngarepmu Antareja, Gatot Kaca? As. Os. Oh. Os. Oh. Aduh, mati aku. Iya. Aduh, loh. Oh, iya. Oh, Tas. Iki sing mbok jaluk mati kowe. Aduh, iya. Wah, iya mati kowe. Iki sing mbok jaluk lakon tugel gulumu. Aja meneh mung dapurmu. Ayo maju kene-kene. Ayo lakon mati tenan. Lah wong wayange meneng kok sampean mati matimu ta mati. Sampeyan iki jane dalang wong mudin. Sik to. Ya didelok mriki lho, Bos. Hah? Didelok perange piye gerakane piye kok. Delok. Mutah mati cak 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 cak. Ya sepurane to. Ya, Wong setelane mau ora kok omongi ngono e. Ngono iki sing sanggit. Ora terus apa iki? Hah? Enek. Ayo Gatot Kaca tanding ana Antareja bakal tak pendak siram. Os. Oh, yes. Oh, yes. Oh, wes. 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 Tak, tak. Ambles bumi. Us. Loh. Ya ambles bumi, Pak. Antareja ambles bumi. Hah? Antareja ambles bumi. Enggak, aku ndelok. Loh, Antareja putune sapa, Pak? Aku ora ngerti men ndelok. Ayo. Gatot Kaca, Sik, maju. sik, Ngapa? sik. Kok nyebur, Pak? Loh, Antareja iki Antareja diupas kok. duwe upas. Wah iki putune Antaboga e kok iso. Ayo tanding ana Antareja. Gatot Kaca, aja mung kowe. As, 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 as. As, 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 ambles bumi. As, as. Loh. Oh. Sewengi ambles pindho kowe. Sik, dapukan sampean napa? Lah sik to, jenenge mau lho. Ayo. Gatot Kaca. Nyapa? Aku Antareja. Loh, lah kok kono njaluk Antareja? Njaluk Antaraja. Antaraja. Kene kene kene, kuwi badhonge mburi kuwi. Badhonge mburi lho kok iso. Yo tak tung-tung-tung. Oh. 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 Eh. Ambles. Ambles bumi. Oh. Lek golek banyu ning ndi, Mo? Lah kok tekok golek banyu ning ndi ya golek dhewe. Ambles bumi. Lek golek banyu nang ngendi wingi? Loh. Munggah. Munggah. Ayo, munggah. Yo. Kowe jane karo kaca apa munyuk? Lah kok Lah Gatot Kaca iso miber kok. Weh, Salahe kono ora miber mau. Sik Mas ndokku lara ya Mas. Bar ya. Bar. Ndokku ketatap cagak. Weh, bar ya rasa wayang wong. Yo. Ganggu pikiran Iki wis. Wis. Loh, Korban ndok kok. Urung wareg kok lek ngombe. Urung wareg piye? Urung wareg iki ngombene rai kecing kabeh. Pergiwo kok lenggah iki piye? Sugriwo. Wis ya? Eh? Tak gandrung. Wis ngono ae. Gak iso. Wis ngono ae. Kowe lek sote kok kono kaya palang sangit. Uculana iki lho. Gak itu. Wis ngono ae. Kuwi. Lagune apa, Bos? Lho gandrungo karo kuwi langsung tembang kok iso. Cing, Mas. Cing, Mas. Ono langsung tembangan. Ono. Nah, Yen aku kangen, ayo ngono. Kangen karo sliramu. Tak elus-elus. Oh, enak e. Kamu apa tadi, Mas? Urang. Ayo. Kepijet, kepijet. Lah iki kagek lho kok terus itu. Rambutmu neng dadaku. Kok rambut? Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu neng dompetku. Sik. Ngene iki lho marai klambi mbok utel-utel mari lungset. Nyapa? Ya dulu dak, sampean tutup buku dulu, buku dulu. Oh. Oh, rada sejajar, sejajar. Nah. Pit pit pit. Sik, sik. Wah, Pancen kabeh iki perlu. Yo, Padak. Wira-ira. Apa piye? Padake londre. Seliko dengkelmu iki Yo. lho. Waduh. Klambiku. Nah, Mas, Dawuh. tembangnya apa iki? Lho lha Medun Ngawi, Pak. Heh? Medun Ngawi. Nah, anu Raras. Oh, kali Raras. Nah, diaturi bantu Mbak Pipit. Yo, Nduk, kaya apa? Nah, Langsung dadi nggih, Pak. Nggih. Yuk, kaya apa? Gendang muncul. Madiun Ngawi dados. Tuh. Wah. Niki gathuk, Pak. Heeh, elok. Dadi Kyai Kaneman nggih remen, Kyai Sepuh nggih menapa Ya. kalampan menapa ingkang dados gegayanipun. Nggih. Nggih, nggih. Wah. Tasik wonten wedal Mas Mito? Nggih. Ah, niki dibablaske Nggih. pamundhut gending. Alhamdulillah. Kembali ke tradisi. Ya. Siap. Ah. Iki sangka segenap panitia ngersake garapan Sekar Gadung sing diaturke. Nggih niku, Pak. Begini Bapak Sekdes uga panitia Mbah Lurah ngersake warung kopi. Sanes sing garapan yang kedua. Saya Tresno. Saya Tresno. Saya Tresno. Mbak Sulis, Mbak Bunjung, Mbak Luki, wonten 3 personil ya. 4 personil. Langsung kaya ngapa? Yo, tanpa bawa Saya Tresno dados. Katon sedaya para perangkat. Senajan amung sedelo ya. Senadyan amung sedelo nyata bisa wes ming sesama mugia tansah. Dangdut Jaipong. Yo. Matur sembah nuwun menika tembang saya tresna gorengan saking Sekar Gadung. Mas Lidik, Mas Kluthuk, niki pesindhane tesih pinten sing dereng nembang? Tasik gangsal, Pak. Wah, sukah banget. Nggih. Engko bablas gara-gara sak tembang panjenengan mawon kalih sinden Oh, nggih, siap. SGI. Mbak Widya, Mbak Mita karo Mbak Raras. Damelke anu mon nggih, Pak. Napa jenenge? Niki ta? Nggih, sinden papat ben dikeruk sinden papat karo Mbak Diah. Coba, heeh. Mboten ta kula niki ta? Mboten kaliyan jenengan napa ngoten nggih? Oh, tasik pareng joget ta? Nggih, oh entuk. Tak kira nek gawe joget. Entuk. Nggih. Kagak eling aku to. Pak anggere wis iso tuku gamelan pir iki wis seneng aku. Nah, niki sak tembang mungkin jenengan sak tembang nggih. Nggih, nderek. Nah, iki Denok, Nduk, Denok utawa Wah, Kitir sumilir, Pak. Apa segoro angin? Wis, Nduk, sing penting gayeng ngono kuwi penak, sing penting gayeng. Gayeng wis bapake nanduk wis. Apa Kusuma Wijaya? Nggih, pondok wis manut iya ya. Wis jaya-jaya Kusuma ora apa pondok. Bapak enak. Bapake enak kok. Denok dereng Pak wau. Oh iya, Denok yo kaya ngapa diaturke langsung Mas. Yo.